ke-17 kelompok kesenian tak-takan ingkang gang 11 saking kecamatan Tambaboyo boten gang 11 kelompok ingkang perwakilan Banjar kecamatan Banjarwoto Setunggal Dingklung kecamatan Jenu di Setunggal saking Desa Sosrojo. Tatakanipun saking Gadon, Desa Gadon wonten Karyamuda, Desa Pulau Gede Tanjak wonten Pasar Kerak, saking Desa Deling Anget wonten Gembong Silolawe, saking Desa Cokrowati wonten Surolawe, Desa Sotak Dusun Bukoh Sumur Kulon, Desa Sotan wonten Putra Pilang, wonten malih Desa Tutuk, mohon maaf untuk yang dokumentasi harap mundur ya, karena ini tantangannya banyak, bukan hanya bertiga ini awas. Dokumentasi mundur, penonton mundur deh ya, penonton mundur karena ini nanti 17 kelompok. Kunci motor. Monggo. Saking Kilen wonten Setan Alas. Saking Kilen niku dilanjut Suralawe iki. Ah Setan Alas niku. Pol kulon niku. Niki yang saking niki nembe dugi niki Ridho Yakso iki saka Koro. Dilajengaken wingking niku. Oke, niki Ridho Yakso wingking niki bentuk kenanti. Nggih, wingking niki bentuk kenanti niku dilajengaken kenanti. Dipun lajengaken Karyamuda Gadon. Loreng nggih. Sino loreng. Cingklung. Monggo sesuai tempatnya masing-masing ya.
pasukan. Jalannya festival. Sampun paripurno. Monggo, ayo pemain besar, ayo. Ya, ya, ya.
Thank